Barang kula bisa sing arane bahasa Arab amiyah bisa Bu. Kula bisa bahasa Arab bahasa Arab fusha karena kula santri ngaji aku sorok. Dari bahasa Arab fusha. Mulane lagi kula haji. Ceritanya kula lagi ngopi di warung di Mekah di Arab. Kula lagi nuang kopi, luwak kopi. Wong Arab tekap takon. Maka huwa ya haji. Dari orang Arab itu kopi apa haji? Reyan lu berjawab kopi luwak itu bahasa Arab apa? Akhirnya terjawab nih olah. Maka wayahad hadil kahwa allati takhruju min silitil luwaki. Ditakoni kopi apa kayak haji embo? Sing jelas kopi iki kopi sing metu sing silite lho. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ejing tuh kayaknya Pak. Ngejar siapa? Ngejar siapa ngejar? Mbak itu aja nizam atau mikir tadi ehonnya di situ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Jangan dekat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau iya. Innallaha witrun yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Aja punya jadi ikun maangger kalau mau salah maangger cilik kan oh ini kayak orang mana Bismillahirrahmanirrahim. Wa biridallahi ta'ala wa biridan nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Ashab sa'adah, Sumatera para kiai, para alim, para ulama, wabil khusus Rais Syariah Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Majelis Wakil Cabang Kecamatan Nusa Tenggara, wabil khusus Rais Tanfidiyah Jam'iyah Nahdlatul Ulama,
Majelis Wakil Cabang Kecamatan Pusaka Negara, wabil khusus Ahin Al-Fadil Al-Karim, Bapak Camat Kecamatan Pusaka Negara, wabil khusus Al-Mukarramah Ketua Jam'iyah Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Pusaka Negara, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat ingkang dinten niki sami-sami dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kangge pertama kali nipun mangga pada dalu ingkang pada siang ingkang berkah niki kula lan panjenengan kabeh ngaturaken pinten-pinten syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kelawan rahmatillah. Alhamdulillah dinten niki kula lan panjenengan kabeh taksi dipun sukani pinten-pinten waktos malih, taksi dipun sukani pinten-pinten kesempatan malih kangge empal malih silaturahmi malih datang setunggalipun majlis ingkang insyaallah badhe saged datengaken pinten-pinten barokah. Amin. Mauna inayah hidayah taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tapi kali ini pun boten sanes lan boten kalen lan memang niki sampun dadosi setunggalipun kewajiban kangge kula kabeh umat Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mangga siang niki kula lan panjenengan ngaturaken selawat kelawan salam khususnya dumateng panjenengane Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingkang pundi para sedherek panjenengane Kanjeng Nabi niki sampun kathah ngucuraken rahmate saking Gusti Allah taala ngangge kula lan sampeyan kabeh hingga alhamdulillah ngantos siang niki, detik niki, jam niki khususnya kula wong NU Pusaka Negara ingkang hadir wonten majelis pengawasan niki insyaallah maksud dipun sukani pinten-pinten ketetapan iman. Amin. Islam dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para sederek, para rawuh, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, dinten niki sederenge kula ngobrol bareng karo sampeyan, sederenge kula ngomong-ngomong kali panjenengan, enake kula badhe nyuwun pangapunten krihin nggih. Badhe nyuwun pangapunten krihin panggih. Pripun sikang durung ngobrol-ngobrol acan, durung ngomong-ngomong acan, tapi kang Faris wis njaluk pangapura. Sebab sing pertama para sederek iya punya kampun kalau kampun maksudnya guys ini Lalu jembatan panjenengan apa tuku beci tuku tuku bare bayu bukan sekarang apa contohin dicontohin keluargane kami Muhammad dari jamaah orang ketemu sampai guru bapak perjuangan hormati dinten niki suasana kula kadon maksim minggulan gila panggih sampune kula lan panjenengan nglakoni ibadah sing bagus mungkin menika ibadah puasa bulan Ramadan. Kali kula wis tekan ning ujung anane dina sing bagus yaitu dina Idul anane bulan Syawal dari Kanjeng Nabi dawuh sing 18 diikutin 12 saya bayi alam terus masakan aja pun bulalan sampean kudu bagus musik cita Al-Qur'an ini cirinya apa diperintahkan Al-Qur'an gila Bapak dan ini malas kan sedikit lanjut terus ucapakan taqabbalallahu minna wa minkum
siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim minal a'idina wal faizin nyuwun agunge pangapunten. Ditambun apa boten? Ditambun apa boten? Alhamdulillah. Sehingga berkali poros derek nyuwun pangapunten dinten niki lamun dhewe karo kondisi kesehatan kula. Dinten niki kula lagi mopo-mopoe kiri poros derek. Sebagai ning ulan-ulan Syawal kaya kene yo kaya macam bulan iki ditugasi ning Jam'iyah Nahdlatul Ulama ngomongi wong sejagat mengkira kawit mulai pucuke wetan nyampe pucuke kulon, pucuke lor nyampe pucuke kidul, nyampe praktis dalam waktu setengah bulan ini kawit mulai tanggal 1 Syawal ba'dane sholat Id kula wis mangkat ngaji ning Sumatera Selatan. Tapi Sumatera Selatan kula balik ke Jawa Timur. Jawa Timur kawit mulai Surabaya, Sidoarjo, Banyuwangi, Blitar, Nganjuk, Ngawi. Istirahat sedera kula langsung ngaji maning di Jawa Barat, Garut, Tasik, Ciamis, sampai tekanin Cilacap. Jadi istirahat sedina kula langsung terbang di Kalimantan Timur. Kalimantan Timur kula ngisi acara pengajian ning 6 kabupaten. Dugi saking Kalimantan Timur wau dalu jam 12 bengi. Esok mau subuh kula tani durung sempat kados, durung sempat raut. HP kula wis muni sing sapa sing wong pusaka negara. Bari jare ngomongnya Kang wis tangi durung Kang. Jare kula ngomong wong pusaka negara ini ngecek temen ya. Ya maksudnya temen anak kiai subuh kawanan. Kata wistangi aja beli kelingan, esok dia sampai ngaji di pusaka negara. Di sejatinya kalau derek, dinten niki bagi-bagi tugas. Jadi namanya, Kiai Babas, Kiai Abbas, oh, lagi tuku kabel. Kiai Imaduddin Utsman, salah teknis ini. Bagi-bagi tugas. Lagi tuku kak. Kiai Babasnya dinten niki wonten datang Riau. Sumatera karena ditunggu nih ulama-ulama Riau saja. Kiai Imaduddin wonten tugas malih. Akhirnya kula wingi lagi di Kalimantan Timur ditelepon ning Bapak Haris Sukiki Haris ngisi ning Subang. Ini silakan kok. Ya mungkin bintang dengan agenda ini ada bilang alam kalau monggo yang sampai. Tapi akhirnya mulai nurut bagian pegel-pegel kayak ini. Hari sejati ini di pertiwi itu aku pengen liren. Kabel itu salah, solo pokolan itu dewe. Salah pula pula. Amat-amat akhirnya kalau dia kena dok kena. Jadi di kepingin yang ini. Buset, kami pusaka negara. Alhamdulillah. Gula mau alhamdulillah. Hari nyatanya sih mau kadang itu. Yang mau ya dicap maling. Baik. Doni kayak dokangen, doni dari kayak dokangen. Kok gak itu kan? Jadi kita pengajian. Dan kemudian di poros derek, bukan mungkin apa waktu sebulan apa segala-galanya kalau berkaitan kan juga lagi, bukan sakit puasa kena tindakan juga. Kamu, bukan langkung sederhana, kula nyuwun kata pangapunten gibunge, mader ning pusaka negara yang bisa kenal dari batu kula ngomong Kang. Apa ngaji ning pusaka negara lu aja suwe-suwe. Dari kula takon nyata sih Kang, sebab suwe karo beli upload-e pada baik. Iya ini. Alhamdulillah.
Sing nomor loro kula badhe njaluk ning tukang sound system, di tukang sound system ini. Oke. Wis Mas, ada buta katik bae. Wis. Wis sampean turu bae ning bule sekretariat ya. Bagaimana tukang sound system kok kaya kono niku mentang-mentang lu balik ngomongnya durung seru di kotak-katik. Padahal saya kotak-katik itu gak seru dewet, gila nggih. Nek laka wong ngaji langsung ngegas lu laka. Dai alon-alon dingin kali tembeng. Ya, wis Mas, seneng Mas. Kita nene sampeyan lu menulu. Yang pulang galu kamu siji diturunaken ehowe muara otak-atik sejen. Wes meneng wonten wali otak-atik ku sampeyan balik pengajian ketrukune batur-batur bangsa ngoten. Alhamdulillah. Sing terakhir kapan-kapan ning pusaka negara are ngaji siang biasanya ngantos jam pinten? Tidak? Jam pinten? Asal. Reangor gantung gatak. Wis kula takon ibu-ibu bae, bapak-bapak malah asem jujur. Bu. Ibu-ibu seneng sing dakwah atau seneng sing cindak? Seneng sing dakwah atau seneng sing cindak? Ibu-ibu seneng sing dakwah sih. Belajar sama ibu-ibu kita alhamdulillah. Para sahabat, para rawuh, para bapak, para ibu, hadirin hadirat muslimin muslimat, nabiyin nabiat tingkat hormat. Dinten niki kula tempatan mriki di dalam rangka kula sami milad mensyukuri wonten tasyakur triwulanan Jam'iyah Muslimat Nahdlatul ngomong-ngomong tentang NU. Kula kate wong NU nggih? Wong NU nggih? Ngomong-ngomong tentang NU, kula sing dadi wong NU iki kudu bangga. Kenapa? Karena siji dengan kula milad niwak lampai para kiai lan para ulama NU sanad ilmu kula boten munqati'. Sanad keilmuane wong NU kula kasih tugel, Pak. Kenapa? Karena bahasin diambek napa dawuh jareng bahasin sapa bae wong sing nguri-uri Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sapane wong sing melu ning Jam'iyah Nahdlatul Ulama bakal tekanggep dadi santri kita. Apa dadi santri kita? Tak dongakaken mati husnul khotimah berikut keluarganya. Bukan dipercaya sob mati sendiri. Gina Ramadan. Sehingga penglaro kelawan kula melu NU mulaki sebagai pemilik sah negara kesatuan. Jadi hari Indonesia kene siapa? Kene wong NU. Kenapa bisa kene wong NU kan? Sebab sing wis memerdekakan negara Indonesia adalah kiai lan ulama Nahdlatul. Nggih napa betul? Dan kita temu sekedar omong kosong. Sebab kiai dan ulama ini gak ada jasa singkatan nih negara kesatuan Republik Indonesia ini. Setidaknya ada dua sejarah yang menentukan Indonesia ini menjadi negara yang berdaulat dan diakui di mata dunia internasional. Pertama, tepatnya bengian. Di saat negara kula ini terancam krisis kepercayaan dari dunia internasional. Di saat negara kula dianggap negara sing lemah, sing duweni kekuatan kanggo membangun negara. Di saat negara kula niki dianggap sebagai negara sing duweni komitmen kanggo membangun negara. Di saat seluruh tatanan bangsa Indonesia
Kawit mulai tatanan pejabat sampai politisi yang mingkem. Elah masih bisa jawab. Siapa sih bisa jawab tantangan dunia internasional kuwi? Boten sanes kiai lan ulama kula Nahdlatul. Lalu tepatnya malih tanggal 10 November tahun 1945 Mbak Abbas Pondok Buntet Pesantren baik kula perang 10 November mempertahankan kemerdekaan Indonesia atas jasa dan motor dari almarhum Al-Mafullah Simbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Itu adalah merupakan momentum sejarah yang sangat diperhitungkan di mata dunia internasional. Kenapa? Sebab sejak saat itu dunia internasional bercantum datang ke Indonesia, membantu kemerdekaan Indonesia, membantu pembebasan Indonesia dari Belanda, ngantos Indonesia dados negara sing merdeka ageng berdaulat kados meketen. Jasane sapa? Jasane kiai lan ulama kula Nahdlatul. Bahkan sejarah boten mandeg teng mriki mawon para sedherek. Tepatnya mani bengien di saat negara telah terancam krisis kepercayaan dari dunia Islam internasional, di saat Soekarno-Hatta dipertanyakan secara hukum syariat atas kedudukannya menjadi seorang presiden dan wakil presiden, di saat seluruh tatanan bangsa Indonesia kawit mulai tatanan pejabat sampai politisi mingkem, lah kasih bisa jawab. Sinten sing saged jawab tantangan dunia Islam internasional pun boten sanes kiai lan ulama kula kabeh Nahdlatul. Lalu tepatnya malih tahun 1946 panjenengane almarhum Al-Mafullah Simbah Kyai Haji Abdul Wahid Hasyim Abai Gus Dur beserta 5 orang ulama lainnya sebagai utusan dan mandat dari Jamaiyah Nahdlatul Ulama maju di tengah-tengah konferensi negara-negara besar Islam dunia. Dengan tegas beliau mengatakan bahwa seluruh kiai dan ulama pesantren di bawah naungan Jamaiyah Nahdlatul Ulama, seluruh kiai dan ulama Jamaiyah Nahdlatul Ulama sepakat memberikan hukum sah terhadap kepemimpinan Soekarno dan Hatta atas kedudukannya menjadi seorang presiden dan wakil presiden dengan dasar hukum al-waliyul amri ad-daruri bisyauqah. Sedangkan negara Islam taslim teng Indonesia sepakat datang Indonesia membantu kemerdekaan Indonesia, membantu dakwah Islam ingkang wonten datang Indonesia ngantos Indonesia dadi negara sing Islame lestari kaya kene. Jasane sapa? Ulama. Jasane sapa? Ngomong kiai lan ulama NU. Takone jasane sapa? Jasa apa? Kalau ngomong kalau potongan kayak gini kadang ya kiai. Manggut paker-kerep kayak ngerti-ngerti ya. Balik pengajian katakan ditakoni mau kantai ngomong apa? Udah dikasih jelas. Dasarnya sinten? Kiai ulama-ulama N. Jadi penalaran terbesar berdirinya Indonesia adalah kiai dan ulama NU. Mulanya kula pernah ngomong ning Pak Jokowi lagi jadi presiden. Saya kula ngomong, Bapak Presiden, lamun ana wong NU, kiai NU ngirim proposal permohonan bantuan dana ning pemerintah, iku sejatine kiai lan ulama NU
dodo lagi jaluk bantuan, tapi kiai ulama NU lan wong NU lagi jukut hake karena sing memerdekakan negara kiai adalah kiai lan ulama NU. Ini susah dikeproki. Udah, buru dah. Susah sih nenek banyak. Terus apa terus? Terus apa terus? Enak gerak terus kongkos gue burung jelas. Dina kia judulnya panitia yang adil, gila bangge. Sing diwetangi butuh sing jabong ning kene bae. Reange diwetangi. Wong ngendi panitia pengajian lu pada judulnya kiai mesti banyu kok. Oke, padahal reangnya doyan, banyu jeruk reang doyan. Kak luas mene ning Alfamart li 3.000. Minuman kayak keden 5.000. Kelapa muda 10.000. Ini bang di jumlah kalau 18.000. Ya aku lah sih gampang banget kok balik kan berapa kurang 18.000 berarti minuman 3 kilo. Betul. Gina bangge. Gina bangge. Sementara tantangan kula-kula wong eno. Zaman sekian wis akeh wong sing demen ning kiai lan ulama, termasuk wong pusaka negara. Aku beli. Saya ngaku, wong potongan mulut kau. Wong pusaka negara wis akeh sing demen ning kiai. Buktine apa, Kang? Buktine wong pusaka negara kapan undang dangdutan wani puluhan juta. Bareng undang kiai sejam kiai kok nasihati sampai cangkeme lemes meniren. Balik 10.500. Irit. Hari pirik kan nih bermain nih Subang Cirebon kan kandangnya yang manusia. Manusia mengerti kecil nyonggo. Sering-sering buku jati pirik. Padahal daunnya Kanjeng Nabi jelas dari Kanjeng Nabi mautul alim, mautul alam, wafate kiai, wafate ulama, iku kiamate dunia alias rusake dunia alias matine dunia. Leres napa boten? Leres napa boten? Lawan bupati mati gampang oleh diganti nih. Nyong durung mati besi ngenteni wis ana 8. Gubernur mati gampang oleh diganti nih. Nyong durung mati besi ngenteni wis ana 14. Ini gini pakuin Mati. pakuin gitu. Oh pakuin gompolen di Laka ya usah jadi suudon nih bokap lagi sibuk. Wes didongakna baik. Moga-moga Pak Kowo umure dawa amin. Nyampe dina kiamat. Dewekan bae.
Yang kau wong wis mati kabeh kali pakumu bae dewekan. Kala-kala mati lah kasih ngubul. Lah kasih gotongnya sih. Na'udzubillah men. Bupati mati gampang ngelatih gantinya. Gubernur mati gampang ngelatih gantinya. Presiden mati gampang ngelatih gantinya. Tapi lamun kiai ulama, nah betul ulama wafat, siapa sih bisa ngelatih gantinya? Angel bu, angel pak. Wah zamanin kiai, zamanin ulama. Lagi imam tajuk baik. Pae. Imam apa? Sampai nurunin tajuk dulu bu. Apa di tajuk lu? Musola, apa ini musola lo? Langgar. Kali langgar lo. Ya musola. Tajuk, masjid cilik. Imam tajuk. Mati. Itu angel mulai digantine. Sekali oli beli petak. Wis wong tua ada minta jebole salah paham bisa. Allahu Akbar, Allahu Samad. Bisa kan boleh salah paham. Aku kan itu dekat gimana sembahyang pisan. Masa kuliah ayyuhal kafirun muter-muter di telaga-telaga. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma wala ana manenat poho wala ana 'abidun ma abattum wala antum 'abidun ma ampun. Mau milintene dasar makmum goblok. Sing penting sembayangnya gantian pragat akhirnya apa berisik ini mame. Jare ngomongnya walad dolim kan walad dolim. Si imam dasar imam goblok maning bae pada karo makmume. Sing penting sembahyangnya gantian pragat akhirnya apa aspirasi makmum ditampung diteruskan. Wala ana 'abidum ma abattum wala sing goblok maning makmum rintiwe. Ya kayak sing pusaka negara ini. Ya apa-apa ujuk-ujuk. Amin. Ngantuk berani ulang. Makmum karo imam pada goblok. Na'udzubillah min. Mulane mumpung masyarakat kiai, mumpung masyarakat ulama, yuk kula sing dadi wong NU wonten ing acara triwulan dinten niki didadosaken momentum kanggo kembali ningkataken rasa demene kula ning kiai lan ulama. Nah betul mungkin apa betul setuju sebab ini penting proses. Apa mana namun kita bicara di dalam wilayah carane musuh Islam dalam hari ini Yahudi merusak kula wong Islam. Nyuwun pangapunten, kula ngomong mengkenen dudu jare wong Bu. Kula ngomong mengkenen ki karena kula pernah diutus untuk meneliti radikalisme Islam transnasional sampai ning 4 negara.
negara Timur Tengah kalah ning negara seopil Israel Yahudi Arabia. Saudi Arabia kelawan Korabiane entok, Tunisia entok, Libya entok, Syria entok, Mesir entok, Syria entok, Indonesia target berikutnya. Apa ngotot? Aja diklototi bangun tuh. Yang pula kan setengah jam terus diklototi bangun. Beda benar, beda. Wong Yahudi durung wani teka langsung di Indonesia. Kenapa? Karena akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah di Indonesia kuat, alias karena anak NU. Wong Yahudi kemudian wong NU bae. Kenapa? Karena wong Yahudi bisa nyifati wong NU. Sebab wong NU karo sapa bae baturan, mungkin apa nggih? Wong NU karo sapa bae parek, mungkin apa nggih? Wong NU itu wong kang paling cinta ning negara bangsa, mungkin apa nggih? Wong NU itu wong kang paling ngormatin sapa bae. Ning kowe ngormati, ning camate ngormati, ning bupati ngormati. Wong NU paling demen ning kiyaine, mungkin apa nggih? Mulane wong Yahudi kubu wedi wong NU karena angel misal wong NU. Ya, kayak sampean kalau tangga sampean tukaran apa kumpul ning tahlilan siang ngobrol di burung. Mungkin apa nih? Tapi aja NU gagas aneh acara halal bihalal. Sampean sesengit-sengit ning tangga sampean hari dina raya Idul Fitri, tangga sampean paling ngomong, "Bu, jaluk pangapura ya," minimal pasti sampean jawabnya sami-sami. Udah apa badan? Hebatnya wong NU karena didikannya kiai lan ulama Kaping loro sing arane NU beli pernah nyinggung ning wong sejen. Wong NU aja maning karo wong Islam. Wong lagi karo wong kan non muslim be wong NU si parek. Mungkin apa betul? Mulane Pak, wong Kristen, wong Buddha, wong Hindu paling seneng baturan karo wong NU. Kenapa? Karena wong NU kuatnya bagus-bagus. Wong NU seneng guyonan, tapi sebatas guyonan beli pernah dianjingaken ning ati. Mungkin apa nggih? Contohnya kayak kula duwe batur Kristen. Nakon ini pula hari silat Kristen sing kami tumur pula. Ya sing kami kain cekal pula Kristen. Iya. Kira ngajal kita wis ping telu bolak-balik khatam. Jadi kita takut Yesus lu mati jam pira. Menurut kita, orang kan yang kita berarti anda alami NTQ Kristennya durung mateng. Ayo bang Faris dulu, bro. Jam pira? Jam 9:30. Buktinya dong. Buktinya Yesusnya mengkemen. Ngomong jam sangat pas Yesusnya. Tersinggung Pak, baturnya lalu tersinggung kok karena hari kula mung guyonan. Lalu weruh Islam drolingnya Yesus sebab Yesus ku nabi. Kanjeng Nabi lan agama kula wong Islam nganjuraken kula kabeh wajib ngimani anake nabi. Ngece Yesus berarti ngece nabi. Apa mami itu? Ente nuru beli darah Yesus lu apa? Perlu cekang, berarti cara Kristen belum matang. Langkah kami kita belum matang ada nanti. Kamu dulu tak? Bro, apa kamu garai? Oh, Darah oh. mungkin siapa kan? Yang tadi ngamen di gereja kan
Oh, darah Yesus. Oh, darah Yesus. Kan berarti Oh iya. Allah Akbar ya. Berarti tersinggung Bu, karena weruh ari kula wonge doyan guyo. Wong NU doyan guyo. Panjenengan almarhum almarhumlah waliullah Kyai Haji Abdurrahman Wahid seneng guyo. Yonar. Kita kone Gus Dur. Bagaimana tanggapan Anda tentang presiden di Indonesia? Semua KKN. Soekarno KKN Gus, KKN. Iya. KKN-nya apa Gus? Kanan kiri nona. Rabini aki. Amin baik. Kata Om. Yang kedua Soeharto. KKN Gus, KKN. Apa KKN-nya? Kanan kiri Nabi. Utang. Utang baik. Setelah Soeharto Habibie Gus, KKN juga. Apa Gus KKN-nya? Kecil-kecil nekat. Setelah Habibie jenengan KKN. KKN. Apa Gus KKN-nya? Kanan kiri nuntun. Setelah jenengan Megawati Gus, KKN juga. Apa KKN-nya? Ayahku Daniel. Panjenengane almarhum almarhumlah waliullah Kyai Haji Abdurrahman Wahid seneng guyo. Mulane santriye pada seneng guyo. Kalau wong muslim durung kadang wong NU seneng guyo. Tapi itu berarti wong Yahudi wong NU. Tapi wong Yahudi mung meneng bae, boten. Wong Yahudi terus berarti cara pengen caranya Islam hancur di Indonesia. Wong Yahudi itu basis Islam di Indonesia NU. Mulai dari wong Yahudi kanggo ngancuraken Islam di Indonesia. Pertama sing kudu dihancuraken sama NU. Wong Yahudi itu basis NU. Siji pesantren, loro madrasah, telu masjid lan tajuk musala, papat majelis taklim, pimpinane saparane kiai lan ulama. Mulane jare wong Yahudi kanggo rusak Islam di Indonesia. Pertama sing kudu dirusak NU. Kanggo rusak NU carane siji adolah masyarakat karo kiai lan ulama NU. Adolah masyarakat karo pesantren NU. Adolah masyarakat karo madrasah NU. Kuasai masjid, ambesan apa? Ambesan wong Indonesia ki goblok ning agamae, beli terbina, ora terbina ning kiai lan ulamane yang wis kaya konon gampang dipengsolakne. Apa menurut? Tenang lah, disuruhnya suara pikir-pikir panitia ya latar blok tuh ya kabre dipegang jangkreang dipegang tisu ini kreangnya dianggapnya udah lumping tapi terus kalau masyarakat yang sado kalau kiai dan ulama NU ado, kalau pesantren NU ado, kalau madrasah NU masjidnya dikuasai. Mancing cara sing nomor loro apa? Perbanyak aliran sesat di Indonesia. Duduk jare wong kula ngomong mengkenen Pak. Duduk jare wong kula ngomong mengkenen Bu. Kula mengkenen hasil penelitian kula. Kebukti apa bukan? Kebukti apa bukan? Kebukti gelang zaman reformasi. Ujuk-ujuk di Indonesia ke aliran sing boten karu-karuan. Gitu Pak nggih? Pertama reformasi yang aliran arane aliran Islam murni. Sing ari sembahyang Isya 30 wong wadon, 30 wong lanang.
Ragat sembayang listriknya dipateni koli nubruk solio liye. Jamak dulu. Reang modal pamelu reang. Mau keburu bubar. Dari yang ngomong jadilan cocok temen nggak kayak ini ya. Simpa yang enak pulau bu. Santri buntet ewunan, santri putunya ewunan. Enak maghrib kumpulna jamaah bareng kagak salam tubruk di sini. Na'udzubillah min. Pertengahan masih aliran Islam Jason Jawa Sunda Pusate ning Losari Brebes Nabi arane Tukimin tukang bakso ngaku dadi nabi arane Tukimin jare yang ngomong masa nabi arane Tukimin ya blenakan ya terutama di Surawatan. Masa kayak mau kalau mata mau berjanji solo ala Tukimin ya bro. Na'udzubillah min. Ibu wong sing gawe aliran sesat ning Indonesia iki ana sing duwiti. Siapa sing duwiti? Sing duwiti LSM Zionis Yahudi sing markase ning Melbourne, Australia. Beli cukup aliran sesat, ujuk-ujuk ning Indonesia akeh wong aku dadi nabi. Sing apa boten? Sing terkenal larane Ahmad Musaddiq. Pelatih bulu tangkis ngaku dadi nabi. Di Pragat Ahmad Musaddiq jebol maning giliran wong wadon gara-gara. Oli duitnya pira Ahmad Musaddiq 100 miliar. Pragat Musaddiq jebol wong wadon gara-gara apa? Ngaku-ngaku dadi malaikat Jibril. Arane Lia Eden tapi tekundangnya Lia Edan. Oli damai pira 100 miliar. Karena ngaku dari malaikat Jibril. Wadon-wadon ngaku dari malaikat Jin. Akhirnya ditangkep polisi. Mulane jarene yang ngomong soal dunia polisi sing paling top, marko top, mung polisi Indonesia bae. Bisa ngaku malaikat Jibril. Bayangkan. Reang pernah berangkat ngaji di Jakarta. Baliknya mampir nih supermarket gede, arane ITC Cempaka Mas Jakarta. Lagi nak-nak yang ngader di jari satpam ngomong, Pak minggir Pak, minggir. Ada apa Pak Satpam? Malaikat Jibril mau lewat. Pak Lupa. Tak tonggon-tonggon ini udah sing metu satpak sini ya edan. Tak gundu tigli sing buri. Dulu lu manjingin undi. Supermarket. Lagi apa Pak? Jaluk Tamapura ya. Lagi milik utang. Masa malaikat Jibril nanggo utang. Nah, bisa-bisa bahan nih sesubang tempat gue. Nanti pak bahannya pak digorong. Kanggo apa? Kanggo gawe utang malaikat Jibril. Na'udzubillah min. Balik. Lalu utang deh di muslimat di malaikat Jibril. Ibu, bu, kata gue utang tugel buangan. Nah, Sambo. iya melasmu bapak lu. Iya yang kepengen kayak utang tugel bakjane disambung-sambung nggak peniti.
Nah, sikap simburi yang macam. Jadi apa dokutan tuh berbuangannya? Ini namanya. Wong Yahudi bawa pirang-pirang aliran sesat di Indonesia. Dari wong Yahudi itu gagal. Siapa sih gagalakan wong NU? Mulanya akhirnya wong Yahudi ganti cara. Bikin cara nganggo wong Islam dewek. Nganggo wong Islam dewek. Bikin cara digawe jamiah kanggo nandingi NU seolah-olah paling Islam, tapi nyatanya rusak ngikuri pada wong Islam di Indonesia. Contoh organisasi dan jamiah kamis dibubarkan di pemerintah. Ana loro siji Hizbut Tahrir Indonesia, kaping loro Front Pembela Islam pimpinannya Razik Syihab. Mulane kene lamun ana wong masih seneng ning FPI tobat dina kiye. Ini namanya Hizbut Tahrir Indonesia dipancing di Indonesia baik nih berbagai macam negara mancing nih Indonesia dilarang lah. Hizbut Tahrir di Indonesia beripati payu tapi dari sisi sedikit di FPI payu dikira-kira kenapa? Karena orang Yahudi bahwa DWE butuh figur kanggo ngelabui wong Indonesia, ambil wong Indonesia kena pincut. Mulane dicukut kelan Mbak Alawi sing ngeklaim dheweke turunane Habaib apa turunane Kanjeng Nabi sing nyatane bebodo. Hikmah jare wong Yahudi, ari wong Indonesia ku seneng ning wong kang raine rai Arab. Iya bener. Senang ning wong kang raine rai Arab, mulane dicukut Habib di samping cukut Habib siji raine Arab, kaping loro dheweke masih ngaku turunane Kanjeng Nabi sing nyatane nasabe mebodo. Wong Yahudi loro. Akhirnya proses yang hormati sedikit banyaknya berhasil. Apa buktinya berhasil? Wong Indonesia semenjak Habib pada ngisi pengajian, wong Indonesia kerasa kami Araben. Gila bang ngomong tobat hijrah. Saya kan sudah berhijrah. Ya, ngomong jilbab hijab. Ada hijab ku bentuknya ku tembok. Kapan jualan hijab? Hari ini ngarane jilbab. Boleh? Kami Araben hari ngomong dicampur Arab. Wong pusaka negara ngerasai digaya. Anak antum, akhi ukti, gak payah kabul. Apa? Tak takon ini gula, ente ngomong-ngomong kono ngapa? Bahasa Arab ku afdol kan? Iya, tapi simpulkan. Apa yang kapan rezeki ucapna alhamdulillah. Kapan dalam sesuatu sing menakjubkan subhanallah. Oh, sing afdol. Ari anak antum ake kopi bahasa Jawa. Barang kula bisa sing arane bahasa Arab amiyah bisa Bu. Kula bisa bahasa Arab bahasa Arab fusha karena kula santri ngaji aku sorok. Dari bahasa Arab bahasa Arab fusha. Mulane lagi kula haji. Ceritanya kula lagi ngopi di warung di Mekah di Arab. Kula lagi luang kopi. Wong Arab tekak takon. Maka huwa ya haji. Dari orang Arab ini kopi apa haji? Reang lu berjawab kopi luwak lu bahasa Arab apa? Akhirnya terjawabnya olah. Maka wayahad hadil kahwa allati takhruju min silitil luwaki.
Ditakoni kopi apa kayak Haji Embo. Sing jelas kopi iki kopi sing metu sing silite lho. Wah. Iya Mas. Gila wae. Gila wae. Sedikit banyak berhasil. Oke, wong NU sing pada kegen, Pak. Padahal sekarang apik gitu. Siji nasabeh tunggal dudu turunane Kanjeng Nabi mung ngaku-ngaku bae. Kaping loro ning Habib bilang wong alim, sing alim kiai lan ulama kula ning Nahdlatul. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tujuannya apa? Tujuannya orang Yahudi mengelakkan Indonesia dari Palestina. Mulanya cara sing dinggo pada kalau cara orang Yahudi lagi kuasai Palestina. Sengarane Palestina itu mau negara dengan mayoritas Muslim. Wong Yahudi ku biduwe negara. Urip ning Mesir diusir. Urip ning Lebanon diusir. Urip ning Jerman ning Eropa dipateni ning Nazi. Akhirnya nyanggrok ning Palestina. Wong Palestina wong Islami atiye bagus-bagus. Mulane ana wong melu urip dia apa-apa. Akhirnya semakin lama ngerasa wong Yahudi urip ning Palestina ini nyaman. Akhirnya apa? Wong Yahudi ngundang batur-bature kang jabat. Wong urip kabeh ning Palestina. Akhirnya semakin hari semakin akeh sampai akhirnya begitu wong Yahudi akeh ning Palestina, wong Yahudi gawe rencana busuk awak kuasai Palestina. Pengen carane pertama belokaken sejarah negara Palestina, belokaken sejarah bangsa Palestina sampai hasil penelitian kula sampai dina kiye wong Palestina akeh sing piweruh sejarah bangsa lan negara. Ning Indonesia terjadi jadi sing lakoni siapa? Para kabeh sing ngaku putune Kanjeng Nabi tapi nyatane bodoh Kawir. gila bengi ngomongnya bendera merah putih gaweane kabeh brek ngomong ngarepane kuwi pancal raine kabeh kaya kono. Bendera merah putih dudu gaweane kabeh. Bendera merah putih yaitu gagasane para pahlawan kula pendiri negara Indo. Falsafah sing ndi Kang? Falsafah sing bendera kebesarane kerajaan Mojopahit. Mojopahit itu sijine kerajaan gede sing lagi masa keemasannya nguasai hampir separuh benua Asia. Dua rong bendera. Bendera pertama bendera kerajaan, bendera kedua bendera simbol kekuasaan, warna merah putih artinya keberanian dan kesucian. Diadopsi ning para pahlawan kula kanggo dadi bendera kebangsaan kula atas izin dan restu para kiai para olah dudu gaweane kabeh. Ana maning ngomong 17 Agustus itu adalah usulannya kabeh. Aja percaya bodoh ini. 17 Agustus gagasannya para pendiri bangsa Indo, terutama Kang Ana ning panitia persiapan kemerdekaan Indo sing ning jeroe ana salah sijine kiai lan ulama kula wong NU inggih menika panjenengane Kiai Haji Abdul Wahid Hashim Abai Gusdur putrane Mbah Hashim Ash'ari. Ana maning ngomongnya Garuda Pancasila lambang negara gaweane KB.
bodoh maning. Lambang negara duduk gaweane kabeh. Lambang negara gaweane seniman pahlawan negara Indo. Gila nggih. Ana maning. Apa maning ngomongnya? Indonesia Raya karangane kabeh. Indonesia Raya duduk karangane kabeh. Indonesia Raya karangane seniman pahlawan Indonesia inggih menika almarhum Wage Rudolf Suprat. Inggih napa boten? Inggih napa boten? Tujuannya apa? Belokaken sejarah. Tujuannya belokaken sejarah. Ambisan wong Palestina buta nih sejarah bangsa. Kata buta nih sejarah bangsa, maka dheweke gampang mbebodo sejarah di wong Palestina. Tujuannya kanggo nguasai Palestina. Pada kalau kang dilakoni ning kabin-kabin sekile belokaken sejarah Indonesia. Tujuannya ambil wong Indonesia buta ning sejarah. Kata wong Indonesia buta ning sejarah, maka kabin-kabin gampang nguasai Indonesia. Cara sing pertama, cara sing nomor gawe makam-makam palsu sing diklaim makam leluhur tapi arane mbah buyute wong Yahudi kabeh. Sampai sekian Yahudi anak 1750 di Palestina. Kuburan anyar, kuburan kang nyatane ning jero langkah jenazah. Tulisan ning maesane embahe wong Yahudi kabeh. Tujuannya apa? Tujuannya anggaran wong Yahudi gampang ngeklaim bahwa sejati Palestina ini dheweke duduk kene wong Palestina. Buktine apa? Buktine dengan kuburan mbah buyut kang ana ning Palestina arane mbahe kita kabeh. Di Indonesia terjadi beli. Coba bilang pirang-pirang di Indonesia ada makam palsu, Pak. Di Wonosobo ditemukan 17 makam palsu arane kabeh kabeh. Di Kerawang ditemukan makam palsu kabeh kabeh arane. Di Brebes, di Tegal, di Subang anak kabeh. Untungnya anak PWI begini banggi. Untungnya anak perjuangan wali songo. Akhirnya makam palsu gue bisa dibongkar kabeh. Begini banggi. Sing kegugup ning Kerawang li anak peternakan sapi ning pinggir peternakan sapi ya anak tanah sekotak nggo pranti buangi teponge sapi peternakane bangkrut ujug-ujug ning tempat pembuakan tepung anak makame kambing. Iya berarti habis. Boleh takon ning kula Kang, makame kabeh sapa sih Kang? Kabeh kepong. Sampai angok. Kabeh kepong. Gimana nih? Kabeh dulu, carane rubah arane makam-makam tua leluhur Palestina kalau aran embahe wong Yahudi kabeh. Dinakia sampai dinakia tercatat di Palestina ada 375 makam ulama muslim sing dirubah arane dadi embahe wong Yahudi. Ning Indonesia terjadi apa bodan? Ojok-ojok makame KRT Sumo Diningrat ana loro. KRT Sumo Diningrat pahlawan perang Sapehe. Dudu mung sekedar pangeran. Yang beknya adalah seorang ulama. Yang beknya adalah seorang santri. Putra dari Mataram. Disareakne ning jejeran Jogja. Ujug-ujug ning Semarang ana makame
arane diganti Habib Hasan bin Toha bin Yahya. Sapa sing gawe Habib turunan Yahudi sing kegugu ka anak supire kula lah. Mana takonan mana supire kula ning desa supir kula anak kuburane ibu-ibu rabine tukang tambal ban. Wafatnya tahun 2016. Anak-anaknya masih anak, lakine masih urip, sing gawe liang luwate masih anak, sing gotongnya masih anak. Ujug-ujug wingi arane diganti nganggo Syarifah Aisyah. Sing dadi mantep laki arepan ziarah blole. Dari sing ngomong dodo makame rabinira. Anak-anaknya ziarah blole, dodo makame mbokira. Jare sing gotonge ngomong nuli makame sapa? Nyong kula sing gotonge, nyong kula sing ngebrokaken ning liang lahate, ki lakine ki anake nyakseni kabeh. Dadi ki kuburane sapa? Dodo, ki kuburane Syarifah. Wingi dikholi lakas pada teka masyarakat. Kenapa? Sebab dari masyarakatnya dodo berarti kula gelem ngekholi iki kuwe. Kula gelem ngekholi tapi ya arane aja dirubah. Untung anak PWI Perjuangan Wadeso akhirnya mahkamah WI atas instruksi Masyayikh Pondok Buntut Pesantren dikembalikan kepada makam yang punya haknya. Gua tenang saja nih kabide jari buntut kabide dundang me belum pernah ngerasani pegen galak buntut. Wah, belum tahu. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammad. Gini, oh orang kerek. Wah ini apa makam sesepuh nih desa sampean dijaga ada sampai dikasih banget. Cara sih nomor banget lemahkan kredibilitas kiai lan ulama ning Palestina. Tujuannya ambilan masyarakat dinurut maning ning kiai ini. Mulane lagi kue wong Yahudi ake gawe gerakan-gerakan diantara gerakane ning Palestina ana wong Yahudi sing endeng dadi wong Islam tapi kapan aja isiem besak akan kiai Palestina besak akan ulama Palestina. Ning Indonesia terjadi datatan kita beli warung yang dambu beli Islam tapi sing jelas wong Islam tapi gawene memblesak kiai lan ulama wong NU. Gila apa bulan? Siapa Habib? Contohnya siapa? Rizik Syihab. Ngomong Gus Dur buta mata, buta hati. Masih kemutan? Na'udzubillah min. Anak maning Habib Benom nyuwun pangapunten na'udzubillahi min dzalik thumma na'udzubillahi min dzalik. Anak Habib tolol, Habib goblok, Habib setan, Habib kopok, berani jelek-jelek akan ulama Kiai NU, Mbah Kiai Ma'ruf Amin disebut kelawan hayawan babi. Masih kelingan? Masih kelingan? Wong NU sing ditersinggung metu sing kula Muhammad Faris Fuad Hashim Al-Husaini Ponturnya Mbak Abbas salah sijinya ulama Jawa Barat pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Lamun anak wong NU Mbah Ma'ruf Amin kiai nek kula wong NU diblesak-blesak nang Habib goblok ditersinggung dinake metu sing NU lan wong wae kula beli reyo
kiai kula dicek-cek kaya ngono. Ayo buktikan. Eson kaente sing bener ning akhirat kula. Wallahi kula bi ikhlas diri to. Mbayai ma'ruf amin diplesak-plesak nang kaya ngono. Mbayai ma'ruf amin ku cicite Syekh Nawawi Banten. Cicite sama? Cicite sama? Sampean sembayang oleh weruh sembayang prigen sing guru sampean. Guru sampean ngaji kitab apa? Kitab apa? Kitab apa? Nawawi. Sampean bisa ibadah ning Gusti Allah. Ngaji ning kiai. Kiai ne sampean iki ngaji nganggo kitab apa? Kok kitab apa? Lamun wong pusaka negara anak kiai NU kayak dene Mbah Ma'ruf Amin dia cecek beli tersinggung dina kiai metu sing NU beli butuh ning wong kang dibelani ning kiai itu. Betul. Ngene. Mulane wong NU baik ning kiai. Guru sampean kiai lan ulama nahdlatul ulama duduk kabeh gemblu, duduk kabeh kopok, duduk kabeh bodoh. Ngene lagi. Kiai de sampean ning NU aduh, luwih tanggung jawab dunia akhirat timbang wong sing ngaku putune Kanjeng Nabi tapi nyatane akhlake gedhot kesetan mengan. Kula ngomong mengkene tuman ambisan wong NU sing masih dadi mukhidin tobatan dina iki. Betul. Kocok. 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 Ning Indonesia terjadi, Pak. Kabeh bari ngundang kiai nek kula senake dhewe. Dengan bahar gemik. Ngundang kiai babi bersorban. Kiai anjing, kiai babi ini YouTube belana. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Kalau masyarakat itu terpengaruh, kalau doktrinnya Habib dengan berbagai macam sponsor, dengan berbagai macam rayuan, mancing cara sing terakhir apa? Berikan doktrin sing beli mancing akal. Dengan priben ceramah Habib, anak Habib sing ngomong ari mbae dheweke bisa mi'raj 70 kali sedina ketemu karo Gusti Allah. Nggih apa nggih? Anak beli Habib sing ngomong ngono. Anak beli Habib sing ngomong ngono. Lamun wong pusaka negara percaya sampean hukumnya metu sing Islam. Kenapa? Sebab bagi wong Islam mempercayai peristiwa Islam yang Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib karena wis dinas ning Quran. Sing dipercaya hukumnya metu sing agama. Lah, jare ulama ngomong peristiwa Islam yang Allah Kanjeng Nabi ku ba'dun minal mukjizat. Sebagian daripada mukjizat Gusti Allah sing dinakna ning Kanjeng Nabi. Nase agama ngomong ari mukjizat sing duwe para nabi bae karo para rasul. Lamun ana wong dudu nabi dudu rasul diomong duwe mukjizat wajib dipercaya. Kabeh kowe ngomong mbae dheweke bisa mi'raj 70 kali sedina ketemu karo Gusti Allah. Berarti pada hukume karo ngakoni ana wong selain nabi dan rasul duwe mukjizat wajib dipercaya. Lamun sampean percaya alane sampean dosa karena mempercayai bahwa mukjizat bisa dimiliki wong biasa. Apa sampean percaya nih doktrinnya Habib? Berarti sampean dipercaya ning keistimewaane Islam Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipercaya ning keistimewaane Islam Mi'raj Kanjeng Nabi hukumnya pada kalau dipercaya ning Islam Mi'raj, dipercaya ning Islam Mi'raj hukumnya metu sing agama. Kabeh ki saking bodohe wong. Saking gobloke wong, mulane jare kula ngomong, kabeh sing ngomong mengkono lu goblok wae durung.
Wong arepan pinter goblok dingin. Nggih apa nggih? Iya. Kuwi sih goblok wae dulu. Masyaallah. Bliwuru ari doktrine bisa ngapa membahayakan secara akidah. Nggih apa nggih? Nggih apa nggih? Ana maning kabeh sing ngomong ngaji ning siji kabeh bodoh luwih mulya ketimbang ngaji ning 70 kiai kang alim. Nggih apa nggih? Ya doktrin macam apa sunaya kenen wong NU aja percaya. Sebab doktrin mengenen iki doktrin bodohaken. Liman jinakal. Sebab tujuannya wong ngaji ku golake golake sekian kula takon ari loro ilmu ning wong duwe ilmu taning wong kang duwe ilmu. Ari loro ilmu ning wong kang duwe ilmu taning wong kang duwe ilmu. Duwe ilmu. Ning wong kang duwe ilmu ngaji loro ilmu ning wong kang duwe ilmu arep oli apa? Analogie pada karo mengenen sampean pengen mancing ning baskom ana banyuwe tapi baskome langka iwake kok sampeane tetep mancing kira mon dudu wong kentil sapa ya lu wala aja meluan nih dokternya kabeh kentil aja bangge bangge mulane kula wong NU lawan wonten acara triwulan dinten iki wis ajak ejer-ejer balik ning kiai lan ulama NU rame kenal kesampaian kiai lan ulama NU rame kenal madrasah NU rame kenal majlis taklim NU rame kenal masjid lan tajuk musala balik kula kabeh berjuang karo kiai lan ulama NU insyaallah selamat dunia lan akhirat. Amin. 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 Bangga dadi wong NU bangga. Bangga dadi wong NU bangga. Seneng dadi wong NU seneng. Seneng dadi wong NU seneng. Ayo omongaken ning dunia. Sampeyan kudu wani ngomong ning dunia. Kalau kuat bola santri kiai lan ulama Nahdlatul malah jare kiai iman sejatine sing turunane Kanjeng Nabi turunane wali muassis Nahdlatul Ulama kabeh turunane wali berarti muassis kula Nahdlatul Ulama kabeh turunane Kanjeng bagian mengkenen kula nu cicite Sunan Gunung Jati. Yo. Sunan Gunung Jati wali sok. Berarti wali sok turunane Kanjeng. Berarti kula mengkenen turunane Kanjeng Nabi. Wong pusaka negarae sing ora percaya. Ana sing ngomong masa turunane Kanjeng Nabi cile pesek. Kiri. Ngecek. Ngina. Mulane sih, wong pusaka negara rengok kena. Wong pusaka negara rengok kena. Arep percaya, arep beli. Dina ki aku arepan kosan ning arepane Gusti Allah Taala. Wong pusaka negara. Wallahi, tallahi, billahi. Kula Muhammad Faris Fuad Hashim Al-Husaini kula siap jadi saksi keislamannya wong NU pusaka negara besok ning ngadepane Gusti Allah Taala ning ngadepane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namun wong NU ning pusaka negara istiqomah dengan lan berjuang karo kiai lan ulama NU. Amin. Tapi soalnya wallahi tallahi billahi kula Muhammad Faris Fuad Hashim Al-Husaini kula elong dadi saksi
keislamane wong NU pusaka negara besok ning ngarepane Gusti Allah Ta'ala ning ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun ning atine wong NU pusaka negara anak setitik bae rasa dipercaya ning kiai lan ulama NU lan anak setitik tetep luwih demen ning KBB mong kula dadi saksi iki samane sampean. Ayo kawan bener kula tak bener sampean mongko ning akhir. Mulane besok sakabeh kabibat guru sampean kiai lan ulama Nahdlatul ulama lan Nahdlatul ulama Nahdlatul ulama Nahdlatul. Baik kula Mbak Abbas punya pesen. Jangan baik kula ngomong. Sijine perkara sing paling ditakridoi dunia akhirat. Sijine perkara sing paling ditakridoi dunia akhirat lamun putune kita lan santri kita ninggalaken NU. Mulane kula ki saking NU lamun dibeset getihe kula tulisane reang wong NU. Reang. Lan saking NU kula ki lamun ditutup matae kula bisa membedakan undi fatayat undi muslimah. Contoh dipercaya supaya membuktikan kula dikelawan ditutup mata kula bisa membedakan fatayat dari muslimat. Apa dari segi dipercaya tutup mata kula kon liwat kang ke fatayat ta muslimat kula bisa nebak apa dipercaya gampang ya sing ambune eskel lamun sing liwat ya gue masih parfum toko berarti katanya tapi lamun sing liwat kita harus DPO DPO Akson berarti muslim gila nih wes nasihat apa malu nih nasihati kiai lan ulama yuk kula pada nguri-nguri kabeh ning NU nguri-nguri NU kelawan melu NU kelawan ngaji ning kiai NU lan ngamalaken apa sing wis diajaraken ning kiai NU diantarane ke bokat tanah sing duwe grup hadro rokokna mulai dina kia jamaah sintu duror ngapa jeka besak tablet sintu duror ya bak tulisannya bagus yang isi sholawat gila bangge tapi masalahnya wong NU di dua sanad ning sintu duror sanad wong NU anae ning maulid barzan anae ning maulid tiba anae ning burdah paham jadi wong NU mulai kian kapak hadron macai maulid barzanji atau maulid tiba aja macai sintu duror di dua sanad bulan nikah sebagus-bagusnya wacana sintu duror kapak kulai di dua sanad mulgho tapi kapak sampai macam maulid barzanji dua sanad sing kiai lan ulama kula kabeh wong NU insyaallah ganjaran dari akhir amin Allahumma amin kaping loro kanggo grup hadro awas ngati-ati ari nyanyi saire kula pernah ngaji ning Pemalang anak grup hadro sing mimpin kabit kabit nyanyi kayak kene ya marul tualat biar laila ugafilu dari sikaro dari bidaro wa ma hubbud diyar syafaqna jalbi walakin hukuman sakanat diyar kabibin nangis kabibin nangis maca sair welo tak takon ning kula
Raini nang siapa? Raini nang siapa? Kemutan Kanjeng Nabi tidak. Kemutan Kanjeng Nabi Basira. Kabar panjenengan Kanjeng Nabi sing diwaca aja sair kue. Sebab sair kue dudu maulid Nabi atau dudu maulid dibae, dudu burdah. Tapi sair kue saire kais kanggo pacare Laila. Maror tuanak biar aku berjalan melewati beberapa rumah. Dan di antara rumah itu ada rumahnya Laila. Lalu kuhadapkan dada ini ke rumah itu. Ketika aku menghadapkan dada ini ke rumah itu, orang menyangka kalau aku mencintai rumahnya. Padahal sesungguhnya aku bukan mencintai rumahnya, tetapi aku mencintai orang yang ada di dalam. Amin. Ngomongnya kayak dengan Kanjeng Nabi, Habib goblok. Artinya ya. Bolanya percaya nih kiai, hari kiai sih ngaji. Kita pakai. Namanya. Kurang ngaji nih Tegal. Ada anak grup hadroe nyanyi mengkene. Ya wabul ulik raya alafin. Ya wabul ulik raya alafin. Sallallahu Nabi. Para salawat kabeh. Ya wabul sallallahu Nabi. Baru beli hari lagu kue lagu apa? Hari lagu kue itu lagu bocah cilik di Mesir. Ya wabur ulikh rayah alafin. Wabur artinya sepur. Ya wabur ulikh rayah alafin. Sepur sirar panlunga mendi. Padahal kalau lagu bocah cilik di Indonesia naik kereta api, lalu bisa rawati. Sallallahu Nabi. Rasakan dengan Kanjeng Nabi kopok jari kita. Gilanya, berarti pinter deh kayak NU kalau Habib ini pinter deh. NU. Hari ini ayah sampean nih NU. Pinter, kayak sampean nih. Bahkan sing luwih bahaya mana para saudara kula pernah ngaji ning sijine daerah Sunda anak hadroe sing mimpine Habib maneh nyanyi lagu Fairuz Ari Fairuz ku penyanyi agama Kristen, penyanyi gereja ya dua lagu cinta ya dua ya antaranya lagu Sa'alinas Allah ya habibi katabul maktib wa qadralha kue lagu cintai Fairuz tapi Fairuz sejatinya penyanyi gereja lagi kurang ngaji ning Sunda anak grup hadroh Habibin yang kayak kenen lagunya Fairuz kebenaran lagu gereja lagu Salim li alaih Salim Haleluya alaih disangkai sholawat padahal lagu gereja Salim li alaih Salim haleluya alaih Salim haleluya asluhu haleluya dinyanyikan ning grup hadroh sholawat apa beli kopok kayak gini tadi orang Subane pada percaya baik sing penting cungure bangir raine raya Arab biarane turunane Kanjeng Nabi baik ini potongan kayak gini bareng reyang mau nganggo sarung kalau klambi koko diarani kafaris gitu anu duduk kiai bagen manten kula duduk kiai gimana nih ya potongan kayak gini semua yang ngaku gamis ya raine raya Arab cuma gue udang salamannya bolak-balik ngambuk biru ngomong double ngawang ya duduk salah nganggu gamis duduk salah tapi niatnya nganggu pamer nganggu sombong-sombongan ngerasa turunannya Kanjeng Nabi ya bloli gini apa gini
Lho makane kula beke bapak sampe gamis kene ya. Kula pengen diomong. Kang sampe nang gamis iki. Kayak kayak babas. Jadi kula lu macak beli tuku gamis warna ireng. Tekan gowe. Tekan gok nganggo udeng-udeng. Pas kacaan dipikir-pikir reang ini kayak Batman mungkin. Mulai dari pulau semua, pulau mas santai, dari nganggo sarung deh, modelan nganggo sarung paling enak. Wah, malah kelihatan ribet. Iya, nganggo sarung pengen boyong, makan les area, silak syarat. Ya. Ya, nganggo anak kedua. Udah nama bodan. Mulanya aja maca sing tuduror. Wong eko sing maca roti Muqaddam. Mulai dinake pragati. Kula bidhe sanad ning roti Muqaddam. Ngapa? Karena siji ternyata roti Muqaddam plagiat. Roti Muqaddam itu sejatinya adalah roti Brifaiyah. Apa sampeyan arep maca roti Muqaddam? Maca roti Brifaiyah. Anane roti Muqaddam bidhe sanad. Sing dirubah penyang diantara tawassule. Anane roti Brifaiyah, tawassule masih ana ning Syekh Abdul Qadir Jain. Roti Muqaddam disangka ini pagi Muqaddam. Mulane aja macak roti Muqaddam, maca roti Brifaiyah. Nggih. Daripada sampeyan nyanyi sing tuduror, masih mending nyanyi lagu Nasi Dariyah. Sampai ini Nasi Dariyah besanten. Yang Nasi Dariyah pendirinya Mustasyar Nahdlatul Ulama Provinsi Jawa Tengah, panjenengannya almarhum almarhumlah Kyai Haji Ahmad Zaid. Ini terus akan putrane Gus Oli. Nggih. Sing ngarang lague Kyai NU kabeh, termasuk reang. Sampeyan browsing YouTube ya. Nasi Dariyah Indonesiaku Gus Faris. Ya, ini lagi. Nanti dengerin Nasi Dariyah ya enak nih. Dirimu ku puja, dirimu ku manja, dirimu ku puja, dirimu ku manja. Kau telah kuasa entah di mana hingga tiada berdaya. Tadi Nasi ya mulane dari kula lagu Roma Irama karo ceramah Habib 3 jam luwih manfaat lagu Roma Irama. Lagu Roma Irama mana nasihatnya ya? Warung ceramah Habib lah kemanfaatnya. Bener-bener lagu Nasi Dariyah aduh luwih manfaat ketimbang pidatone Habib 4 jam. Bener-bener wong entung kudu bisa seni, Bu. Orang mungkin bisa nyanyi dangdutan, bisa nyanyi desa kecil, serbonan bisa nyanyi desa. Semua cantik dan gani, untuk sebatang orang tiwayu. Lara pikiran singgung gurih ngantuk ditasna dangdutan saya dangdutan gimana mulane balik ning Kyai gandolan ning Kyai wis bapak-bapak daripada nganggur ning omah kanggo nyatakaken dukungane sampean ning perjuangane Wali Songo melu ning PWI. Bosan nom
dari Laskar Sabilillah, Bansar Ansor gabung ning PWI, gabung ning Laskar Sabilillah, Kurang NU kudun dukung ning PWI, kudun dukung ning Laskar Sabilillah, karena PWI dan Laskar Sabilillah duweni misi utama merekakan masyarakat ning kiai dan ulama. Nah, betul. Semonten ingkang saged kula sampeyan. Lamun diterusna arane duduk pengajian. Pemerkosaan. Perkosaan. Ini enak kok belak nenek. Supaya kula pun gelas, mangke dalu kula ditunggu ning Pati Jawa Tengah. Orangnya bagi-bagi waktu nggih. Bagi waktu terakhir, kula ngaturaken salam hormat saking kakang kula Kyai Haji Muhammad Abbas Ilyasi kali Kyai Haji Aimaduddin Uthman. Ngaturaken salam tahzim kabeh ning Kyai lan kabeh ning ibu-ibu muslimat ning apa namanya usaha negara ditampingi bungi, ditampingi bungi. Karena memang ini tugas berat. Kali pula Kyai Babas, Kyai Imaduddin Uthman, Gus Muafik, saking Kyai Sepuh NU, Kyai terus mendakwakan dan mengembalikan masyarakat kepada Kyai dan ulama NU sampai pula Kyai Abbas, Kyai Imad, Gus Muafik, Gus biasa yang di pateni Gus biasa. Kemudian ibu-ibu muslimat dan doakan pula Kyai Babas, Kyai Imad, Gus Muafik tetap diselamatkan di Gusti Allah Taala. Urip diberkahi nggih. Lan kula yakin kula sudah Kyai lan ulama NU. Belum mungkin Kyai lan ulama NU bakal menang baik. Kata santri dia yang mengkonon ini apa betul? Mulai mangga tutup acara dinten niki lawan sari-sari doa dan ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi thumma ila jami'il ulama fi jam'iyyati nahdlatul ulama. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran, hamdan da'iman, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taghfirana wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa sihhatan fil badan wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal hamdu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abduka riqqan wa anta la tazawwaju ahla. Allahumma ya muyassir wa muyassir wa ya jabir kulli kafir wa yusana kulli khair wa khabir wa mukrim kulli fakir wa ya rabbul alamin wa ya rahmatna kulli muhib yassir alaina kulli hasib yassir alaina kulli hasib yassir alaina kulli hasib yassir alaina kulli hasib aysirul hasib alayka yassir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir hajatuna ilaika kathir hajatuna ilaika hajatuna ilaika kathir wa anta alimun bima wa basir. Rabbana innaka antar ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Terus mereka yang dihormati sing terakhir, ibu-ibu, bapak-bapak sing mriki bukan badhe wonten sing mondokaken teng Buntet, mangga teng Buntet sampun dibuka pendaftaran penerimaan ibadah. Nggih. Ya, kader-kader ya wis melalui Kyai Mustofa mawon. Melalui Kyai Mustofa mawon nggih. Mangga insyaallah akan kesantan berkata. Terakhir pesan kula, Kyai sampean ning NU luwih mulya ketimbang para kabeh. Kyai sampean ning NU luwih mulya ketimbang para kabeh. Nyeluk Kyai sampean. Kata-kata kula, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.